saking sasana tepas wangi tumunten tumuju wonten ing sasana rinengga lelunan dene rumaksana pinanganten putri mijil saking sasana tepas wangi dasar pinangantren putri wanodya kang ayu rupane karengga ing busana marmo kalamunta cinandra kurang candra luwih rupa palarapan nyela cendhani grana ngrungih pepasu lir pinatut rikma memak angembak bakung bibi nyonduren sajuring jonggonyo mangulan-ulan payudara cengkir gading piningit yayah jebol dana mekak ing madya bangkean hanawon kemit pubuh mungkang gangsir kentole giyal hamemanak drijinyo pindha ndase ula lari angon kadharekaken kalian rama ibunipun pinanganten putri anenggih panjenenganipun Bapak Sukan Ibu Samirah minangka badhana tepi tata pacara panggihipun mituhu adat widiwidana ingkang sampun lumampah wonten ing tanah Jawi kaapet dening putri sakembaran kang ngasta wujudipun kembar mayang kembar menika padha mayang menika sekar ingkang karonje dening Ki Wasita Jati minangka pangronje tetiraning sekar mayang katebus dening rama ibunipun pinanganten putri anenggih panjenenganipun Bapak Sukan Ibu Asmirah minangka cakepen tata pacara adat widiwidana ingkang sampun lumampah wonten ing tanah Jawi ketawi sampun lenggah nggono raras pinanganten putri saha rama ibunipun pinanganten putri ingkang badhana tata cara adat widiwidana nggone nggih upacara panggih gendhing kang apiarsa kapunggil saantawis sagunging para rawuh kakung putri kakung pagari mulya ingkang menika sampun dumugi petiting adicara nuwun inggih upacara panggihipun pinanganten mituhu adat widiwidana kang sampun lumampah wonten ing tanah tlatah Tugu Sendang nyuwun sewu dumateng panjenenganipun kang cawasarana pakarti dawuhipun pinanganten nuwun inggih panjenenganipun juru panggih saha ingkang cawasarana pakarti dawuhipun pinanganten monggo kaaturan saegeng gati saegeng diri awit panggihipun pinanganten mituhu adat widiwidana badhe kawiwitan pramila saking menika nyuwun sewu dumateng panjenenganipun pangombyong pinanganten saha pinanganten ingkang kepareng bedol sekar mayang Sekar Adi Monco Warno kaaturan sawit gati sogong diri awit panggihipun pinanganten wonten ing kalenggahan menika badhe kula awiti pramila saking menika nyuwun sewu kagem dumateng panjenenganipun para tamu undangan kagem caos pakurmatan mijilipun pinanganten saking palermanipun pinanganten tumunten tumuju wonten ing sasana panggih kaaturan jumeneng saantawis nyuwun sewu sepisan malih dumateng panjenenganipun para tamu undangan monggo kaaturan jumeneng saantawis saperlu nuwun inggih caos pakurmatan dumateng mijilipun pinanganten saking palermanipun pinanganten saking wisma palerman kinanti manjing wonten ing sasana panggih kanthi maos bismillahirrahmanirrahim panggihipun pinanganten kawiwitan
Gumenyar mawa Praba kenyar-kenyar winurweda sumirat-sirate jamaya-maya saya caket saya cetha saya ngedalu sanga malela pranyata tejaning pinanganten kakung ingkang binayang kari mijil saking Wisma Palreman kinanthi manjing wonten ing sasana pawewahan. Mubyar-mubyar busananira pinanganten kakung ingkang ngimba busananira Narapati lamun kadulu katon agung Prabawa agung ateges kebak ing kaendahan ingkang sanyata adiluhung pondene Prabu ateges sinung pindha jejering Narendra ingkang kebekan ing kawibawan luhur. Prabawa ateges sinung Prabawa ingkang adi endah milangoni dampyak-dampyak kang samya maksana angayap sang pinanganten kakung ingkang pinaragan dening para kadang Sentana mewah warga Pandhawa sampun dumugi yen ingkang tinuju nulya pinanganten sarimbit badhe netepi tata upacara adat Widiwidana wis dugi wahyaning mangsa kala dumawang kodrat panggihipun pinanganten kakung saha pinanganten putri ingkang mastuti lila jaring para kina ingkang jinempana ing angin cinandhi ing awiyat saha nulat edendahing budaya luhur marsuti mardawaning budya tulus. Budya tegese budidaya ingkang tuwuh saking osiking penggalih wondene tulus mengwerdi saliring pakerti tumuju ing kautaman. Kawuryan pinanganten putri wis jengkar saking sasana rinengga kinanthi dening pangembaning penganten tumuju ing papan sinker saha sasana panggih. Swaraning pradangga munyoh angrangin kadhiasung pepuji mring pinanganten kekalih kang kaesti dadi kang sinedya dadya saya caket denira lumaksana pinanganten kekalih dupi wus praptek kunyan ingkang tinuju nulya pinanganten kekalih samya apagun tingal. Tempu ing pandulu catur netra ingkang linembaran budi luhur satemah wonten daya pangaribawa ingkang hambabar rasa gaib tumanem ing sanubari sakala kumlawi asrane pinanganten putri sami ambalang gantamring pinanganten kakung ingkang winantas gondang kasih pinanganten kakung gumanti ambalang gantal kang pinastan gondang tutur kawistara pinanganten kakalih wis jajar sumanding pring luhuring pasangan pisang raja menggo pralambita pinesti dados pasanganira kinudang-kudang mandireng pribadi. Kawistara Sri Atmaja pinanganten putri paring sungkem dumateng pinanganten kakung mandhap saking pasangan Gyomrepekyan 3 cinaket ing bokor kencana mongko wadahing sekar setaman
sakala antiga pinidaking padha pecah saknalika Gya pinanganten putri laju jejengku sarwi sembah kalbu mring pinanganten kakung paripurna sembah kalbami jiki samparaning kang neraka hangi jali segala sekerta mugi tulus mulya manggih raharja katon kambang-kambang sekar triwarna mawar merati kanthil kang haneng jroning bokor kencana yekti menika kinarya pralampita lawun minawar tembung manis lumantar kedaling lanti dadya pambukaning karya tama kumantil padoning netra tumanem tutunging nala parnripurna upacara panggih pinanganten sinekepan sindur ingkang warna reta mewah seta dalasan kang rama ibu kasindur tumunten tumuju wonten ing sasana pinajang ingkang badhe netepi tata upacara adat widhi-widana ingkang sampun lumampah wonten ing tlatah Tugu Sendang Tulungagung lononan dene Ramaksana Rama kelawan ibu anam puji marang pangwasaning Gusti dat ingkang murbeng weng murbeng gesang mugi-mugi anggenipun palakrami pinanganten kekalih sageta jumbuh ingkang sarwi ginayuh sembada ingkang sarwi sinedya lestari ingkang sarwi kaesti paripurna upacara panggih pinanganten badhe netepi tata upacara hubungan ingkang kapurwani upacara bobot timbang ingkang rama lenggah ingkang badhe mangku kang putra kekalih pinanganten kakung kapang wonten jengku sisih kanan pinanganten putri kapang wonten jengku sisih kiring asta kang rama katumpangaken wonten pamedanganipun pinanganten kekalih jroning padak tertamtu beneh nanging jroning pangraos boten wonten benehipun senadyan menika putra mantu dalasan putranipun piyambak sedaya kawengku kados putranipun piyambak paripurna upacara bobot timbang pinanganten kalajengaken tepi tata upacara tanem jero asta kang rama katumpangaken wonten pamedanganipun pinanganten kekalih kanthi maos bismillahirrahmanirrahim pinanganten kekalih kawisuda tama salebete amangun bali wisma ing pangajap mugi-mugi pinanganten sarimbit saged kaken-kaken ninen-ninen kaya mimpilan mintuna saged bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wujudipun kacar kucur tuna satak bathi sanak wong liya dadi sedulur kacar kucur paring pasemon bilih pinanganten kakung paring gunakaya dumateng ingkang pawestri wujudipun kacang kawak dele kawak beras kawak gumrojok wonten-wonten ingkang kaluntun wonten pangkonipun ingkang pawestri semedha nampi gunakaya saking pinanganten kakung lajeng dipun titipaken dumateng rama ibunipun pinanganten putri anenggih panjenenganipun bapa sukan ibu Asmirah kawis swara lun-lunan dene Ramaksana amaringake gunakaya anggenipun makerti pinanganten kakung menika dadi rejeki ingkang singlar saking paugraning agami sampun kantampi dening rama ibu ing mangke
badhe kasimpen wonten ing Lumbung Agung. Sampun paripurna upacara kacar kucur saklebatan ana putri sakembaran. Ana putri sakembaran kang hangasta wujudipun sekul punar sekul jemuk ingkang winastan sekul palimahan. Lon-lonan putri sakembaran hangasta wujudipun dedaranipun pinanganten kekalih. Tekuk dengkul sedeku madhep hanya dok wujudipun dedaranipun pinanganten kekalih. Songsong janur kuning menika minangka pepetaning pangayoman Mengkuwerdi. Bilangipun makerti pinanganten kakung menika dadi rejeki ingkang singklar saking paugraning agami. Kawisara Sri Atmaja pinanganten putri andulang pinanganten kakung kanthi rasa kebak sutresna asih. Sang istri nyuapin sang suami dulu, nanti dilanjut sang suami nyuapin sang istri. Pinanganten putri andulang pinanganten kakung gumanti, pinanganten kakung handulang pinanganten putri menika winastan kembul bujana Handrawina kembul menika sareng bujana menika dahar. Yektosipun kembul bujana Handrawina menika dedaranipun ratu utawi Narendra. Reh wonten ing kalenggahan menika pinanganten dados pimbaning raja Sendina Ratu Sedalu Nerpati sehari. Pantes yentos bab dedaranipun menika kembul bujana Handrawina utawi dahar sesarengan purna dahar sesarengan pinangantian pinaringan unjukan wujudipun deganing kambil ijo ingkang kaasta dening satriya sakembaran kanthi tek kembar warnane kembar busanane bagus-bagus wadanane angasta wujudipun unjukan arupi tirta utawi warih kacadongaken dening satriya sakembaran wujudipun tirta utawi warih tumraptian gesang wonten ing alam donya menika betahaken tirta utawi warih pratandha unjukan menika badhe kaunjuk dening pinanganten Sarimbit ingkang sakmenika dados wimbaning raja Sedina Ratu Sedalu Nerpati sehari. Diminum bareng-bareng Mas kalian Mbak Manten. Katon rumesep wonten ing sanubari ing pangajap mugi-mugi pinanganten Sarimbit anggenipun mangun bali wisma tansah tinemu ayem ayem mewah tentrem wiwit bumi luka dumugi ndelahan. Niki kanthi pinayungan karaharjan menika pinanganten anggenipun netepi tata upacara salajengipun niki juru pita swara kaaturan lerem santawis niki dumateng panjenenganipun Bapak Sukan sekalian Ibu Samirah monggo kaaturan jengkar saking sasana lenggah tumunten wonten ing papan ingkang sampun kasemketaken. Monggo dumateng panjenenganipun kadang pisan sutresna nuwun inggih panjenenganipun Bapak Supriyadi kalian Ibu Mulyaningsih nggih monggo kaaturan Ajawatasta menika mratandha bilih panjenenganipun kadang pisan sutresna panjenenganipun Bapak Supriyadi Ibu Mulyaningsih sampun hangestren lekas janipun panjenenganipun Bapak Sukan Ibu Samirah anggenipun hanggula wentah putra putrinipun wonten ing kalenggahan menika nggih mugi-mugi kemawon pinanganten kekalih sageta mbangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah
Nuwun inggih dumateng panjenenganipun juru foto utawi juru syuting monggo dipun pendet gambaripun anggenipun mapak pisan mertui tilik pitik rawuhipun kadang pisan sutresna saking ladang Kedung Waru Tulungagung sampun rawuh monggo kaaturan pinarak lenggah wonten ing sasana ingkang pinanji sinambi inggih menawi mangke badhe hanampi sowanipun Kang Putra kekalih kagem sarana njangkepi tata upacara sungkem nyuwun sewu dumateng panjenenganipun juru paes monggo dipun pratitisaken anggenipun hangolos duwungipun pinanganten kakung ingkang hangolos menika pinanganten putri lajeng sasampunipun kaolos duwung utawi keris wonten wangkingan menika ageman rukmi arupi slop utawi canela kaolos ugi. Ageman rukmi arupi slop monggo dipun olos. Wojengkar saking palengganira Sri Atmaja pinanganten kekalih Estining managya sumengkem pepadan ingkang rama lawan ibu Sigra tumungkul hamari keluyayah konjem ing Bantala wadananing pinanganten sarimbit mangkono topang udaswaraning griya kang dereng mijilisan saking pinanganten putri duh Rama pepundhen kula Kang Putra kekalih pun rumetahing pujastuti pujastapa dumateng paduka Rama Ibu. Duh Cahayu cah bagus sowanmu tak tampa cah bagus nanging pangestuning Rama lawan ibumu Tampanana ya nggir tak titipke anakku marang kowe tuntunan marang kabecikan ya nggir wong tuamu amung bisa memuji muga-muga anggonmu omah-omah tansah pinaringan atut-rutut tresna tinresnanan sih sinisian rahayu tentrem kalis ing rubeda nir ing sambikala wiwit bumi luka dumugi ndelahan ya nduk ya nggir Cahayu nuwun inggih Rama Ibu nuwun inggih Rama Ibu tobat nduk anakku kene nduk sowanmu tak tampa ya nduk pangestuning Rama lawan ibumu Tampanana senajan to luh iki mono netes tegese luh iki mono luh kabagyan bungahing wong tuamu ora kaya dina iki nduk mareping wong tuamu ora kaya dina iki Gusti paring berkah Gusti paring winih lamun to besok dadi winih kang apik winih kang becik ditandur rembuyung godhonge kembange anggodo arum woh kewoh katentreman yo nggir cah bagus manut pituturing wong tuamu yo nggir manut pituturing gurumu manut pituturing para ulama para kiai tindakno anggonmu omah-omah kuwi mau kanthi tata cara agama nanging aja ninggalke adat kabeh adat yo nggir cah bagus salat limang wektu minangka cagak ing uripmu cagak ing agamamu trepana kanthi becik ya nduk ya nggir supaya bisane besok anggonmu omah-omah bisa bangun keluarga sing sakinah mawaddah warahmah ngono ya nduk donganing wong tuwa ngono kuwi mau tindakno ya nggir ya nduk Cahayu nuwun inggih Ibu nuwun inggih Ibu nyuwun sewu dumateng panjenenganipun Bapak Sukan sekalian Ibu Asmirah monggo kaaturan inggih menika hanjejeri Kang Putra kekalih
dipun pendet gambaripun ing mangke sasampunipun kadang pisan Sutresna sampun paripurna anggenipun foto kasusul kalajengaken nggih menika panjenenganipun Bapak Supriyadi sekalian Ibu Mulyaningsih ingkang mijil saking tlatah Kedung Waru Tulungagung lahan karuban manis yo nduk lah iya ya Mak ayu rupane luhur bebudine tumrap pinanganten putri ingkang lenggahan iki sing kakung bagus nduk sing putri ayu degane kambil ijo bejane sing duwe bojo ora liwat awake ya ndedonga ya nduk muga-muga pinanganten sarimbit anggenipun bangun bale wisma tansah pinaringan atut runtut bisa kaken-kaken ninen-ninen kaya Mimi lan Mintuna tegese nduk sing duweni sifat runtang-runtung bocah saklorone baik suka maupun duka ngono ya Mam ugi ngaturaken agunging panuwun nduk dumateng panjenenganipun Bapak Sukan Sagutragung ingkang sampun kersa nimbali puri budaya ingkang lenggahan iki saha priyas kondang ngono ya Mam ya semoga-moga apa sing dadi dungane apa sing dadi kajat niatipun panjenenganipun Bapak Sukan anggenipun mantu ingkang lenggahan iki tansah pinaringan rahayu wilujeng ya nduk oleh donganing panjenenganipun para pepunden para pinesepuh langkung-langkung para kyai ngono ya Mam wis awake dhewe ora perlu ngomong sing akeh-akeh ayo saiki nyuwun sapupuh ae heeh kalau Mas sing unine dedalan ing akrami lho apa kae jenenge aku lali kuwe oh iya tujoke mantene gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa hamung hati pawit tane wah ya suaraku jane ya apik ya iki lek cara gendal bulurno ya Mas Eko Prisdianto lek campur darat ya aku luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel halangkung tan kenoti numbas arto nekak-nekak neco ya kena watuk pilek
Nggih, sagunging para rawuh kakung putri kang sedaya muatan mengkaten menggah adicara adat Widwidana awit mijilipun pinanganten putri saha upacara panggih sungkeman kerubungan sampun paripurna ing ajeng sampun kula teraken tandha yekti sak sampunipun adicara adat Widwidana badhe kalampahan nggih menika adicara walimatul lurus wontene urut runcening tata adicara wonten ing kalenggahan menika ingkang sepisan pambuka wontene adicara ingkang angka kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim dene tetuwangga ingkang sampun piniji wontene adicara ingkang angka 3 nggih menika atur pambagyaharja ingkang badhe tetuwangga dening panjenenganipun Bapak Haji Tasik Sunarto adicara ingkang angka sekawan nggih umbul donga mekaten menggah adicara wonten ing kalenggahan menika purwa madya pusananing sedya